Sampai kiamat. Itu ada dua ayat yang أصعب آية في القرآن, ngendikane ulama-ulama, ayat tersulit ning gone Quran. Kulo badhe nerangaken satu yang diyakini Imam Suyuti, karena kita ngaji Jalalain. Yang diyakini Imam Suyuti. Begini, kalau yang diyakini Imam Suyuti. Tidak ada rasul atau nabi atau kiai atau siapa saja orang baik, kecuali saat-saat mengajarkan kebenaran itu setan berhasil memasukkan satu dua frase kalimat atau sebuah qodiyah, cara bahasa Arab qodiyah, di mana satu frasa kalimat ini, satu qodiyah, satu penggalan kalimat ini mengganggu tauhid. Tapi karena diselipkan begitu rupa oleh setan, seakan-akan itu bagian dari wahyu. Ya, bagian dari apa? Wahyu. Lah, wahyu ini kemudian menguntungkan para orang-orang nopo kafir. Nah, pertanyaan cerdasnya adalah, lalu Nabi Maksum itu gimana kalau ternyata setan masih bisa menyelipkan sesuatu yang tidak bagian dari Al-Qur'an? Sebab itu Imam Suyuti dilawan oleh mufasir setelahnya. Itu tidak benar, tidak mungkin itu terjadi. Berarti Nabi tidak maksum karena setan berhasil menyusup. Paham ya? Tapi Imam Suyuti setelah itu ya yang bela ya banyak. Memang kronologinya begitu. Wah, terus kacau kan. Iku tunggale ana kiai dikultusno ora tau salah. Sing sitok penggemar fanatik, kiai ora tau salah, mosok kiai salah. Kena penggemar rada ilmiah tapi mangkel lho, kiai yo menusa, salah yo oleh. Mulane nek seneng biasa wae, iki ora tau salam templek sing jenis iki repot. Sing kultus kiai mesti bener. Hormate gak karuan, tapi keliru kan. Ngel-ngelo kiai ini kan apa salah ra iso kan. Ya pusing kan apa? Pusing. Lah, kula wong seneng sing jenis loro iku padha ra senenge, paham kula. Ini saya beri beberapa contoh ya. Mulane kula panik badhe mucal ayat ini panik. Karena berkali-kali saya belajar, nggih kula paling saya buat pegangan dalam komentar ini memang Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu punya kitab khusus namanya Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu tidak ada orang alim yang pencintai Nabi kecuali pernah baca kitab itu. Semua rujukan mahabbah pada Rasulullah itu pasti pernah merujuk kitab napa? Qadhi Iyad napa? Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil apa? Mustafa. Itu beliau menjelaskan ayat ini tuh sampai hampir separuh kitab karena saking kebingungannya. Begini, ada satu beberapa kejadian. Menurut jenengan orang tercerdas di dunia siapa? Nabi kan? Orang yang memorinya, ingatannya paling hebat siapa? Nabi. Sehingga begitu hormatnya sahabat, Nabi itu tidak mungkin lupa, Nabi itu tidak mungkin salah. Nah, jebule Nabi sholat duhur 2 rakaat. Ini saya beri contoh-contoh yang di hadis sahih itu. Bareng 2 rakaat, sahabat kata Abu Bakar, Umar yang baik-baik, ya seneng tapi ra komentar. Kena sahabat yang kados Ruhin ora jelas-jelas seneng deh. Cocok iki nasakh mansukh, sesuk wis salat dhuhur gak 4 rakaat tapi piro? 2 rakaat. Karena perilaku Nabi itu tidak mungkin lupa. Artinya kalau Nabi dari sholat dhuhur 4 rakaat jadi 2 rakaat, ya berarti mansuh kan yang 4 rakaat menjadi apa? Dua. Ana sahabat sing rodok rasopan, mulane wong wong rasopan itu ya penting. Mergo Abu Bakar sopan, ra wani napa ta? Bareng Nabi badhe kundur itu sudah sampai pintu masjid. Ini hadis sahih. Mutawatir lagi, di semua kitab hadis ada. Badhe dekat pintu. Qila sholat duhur, qila sholat asar. Saya termasuk orang yang meyakini duhur. Kepantes lali panas-panas nopo duhur. Tapi memang riwayat itu antara duhur dan asar. Sampeyan ora usah takok. Kejadiannya satu kok khilafi dhuhur bi asar. Masalahnya wong lalinan ku pirang-pirang. Sahabate nerangnone dhuhur, lah tabiine lali asar. Tabi tabiin tok ruhin. Nah, kados ngaji kula ngaten potensi dipelintir kan pun kathah. Siji sing niat, nomor loro sing lali, paham ya? Nomor telu ngerasa iling tapi goblok. Lah, iku melintir padha ya repot to. Jadi potensi salahnya hadis kan soleh, pinter, lalinan, paham ya? Ilingan, pinter, sok tahu yo nambahi, paham ya? Jadi potensi kepleset hadis itu memang dirawi, rawi-rawi yang begitu. Nah, dari Imam Malik, ahli hadis itu masalah. Angger sing soleh itu mesti ingatane masalah. Wis gawane wong soleh ora pati cerdas, paham ya? Gawane wong cerdas nambahi. Nah, ya perkara kabeh, dadi perkara. Ayo, iya. Gawa lah nek sing ra jujur melintir kan. Ruwet meneh secara politik napa? Melintir. Walhasil akhirnya sahabat itu terpecah. Sono sahabat sing rodok dablek jenenge Dzulyadain. Ketika Nabi sudah mau sampai pintu, "Ya Rasulullah, أقصرت الصلاة أم نسيت ya Rasulullah? Niki salat model qosor napa pancen jenengan lali?" Padahal sahabat bagian wis seneng mergo dhuhur dadi 2 rakaat. Lha iku melintir jenenge. Dene cocok wae wong ka. Cara dadi 6 rakaat dene protes, wong iki dadi 2 rakaat lha apa diprotes barang. Tapi Dzulyadain tanya, "أقصرت الصلاة أم نسيت ya Rasulullah? Ini sholatnya di qosor atau memang jenengan lupa?" Ternyata Nabi jawabnya pede. كل ذلك لم يكن. Semuanya itu tidak terjadi. Enggak. Enggak, kita kan pasti kultus kalau Nabi itu tidak mungkin lupa kan. Tapi ternyata Nabi pede. كل ذلك لم يكن. Enggak. Itu semuanya enggak terjadi. Tapi Nabi itu ya Nabi ya, tetap orang sempurna. Setelah menjawab كل ذلك لم يكن itu Nabi ambek tindak menuju pulang, balik meneh teng imaman. Terus takut. Karena yang tanya tadi kan sahabat biasa ya, terus tanya Abu Bakar, Umar. "Apa betul itu terjadi? أحق ما قاله ذو اليدين. أحق ما قاله ذو اليدين. Apa betul yang dikatakan Dzulyadain itu?" Sahabat semua bilang قالوا نعم يا رسول الله, iya ya. Dan Abu Bakar mau ora ngomong, saya melok ngomong perkara Nabi. Ayo resiko sahabat khusyuk kan repot juga. Akhirnya Nabi tenang mawon. Bakdo dijawab نعم, Nabi takbir lagi Allahu Akbar, terus nambahi 2 rakaat. Terus selesai. Lalu wong fikih ku paling bingung ngadepi hadis iku. Lha iku omongan ping pira wae. Dadi tapi yo aja tiru. Iku ora trimo omong-omongan, bantah-bantahan barang. Lha iku Nabi langsung nambahi 2 rakaat. Ya terus salam pulang. Itu berarti satu peristiwa Nabi lupa dan ngalami beberapa nopo dia. Terus kedua, peristiwa perang Khandaq. Bahwa Nabi itu juga manusia, bisa lupa. Idenya juga bisa dilawan. Tapi ojo tiru ini kalau cerita. Nanti biar sampai ini untuk dasar ayat, untuk mana nih ayat ini. Ini ulama itu saking bingungnya menjelaskan ayat ini merunut beberapa peristiwa. Pas perang Khandaq itu Nabi bilang, Khandaq itu kan kalau di Quran Ahzab, eling-eling ya. Napa? Ahzab. Ahzab itu koalisi, جمع حزب, beberapa pasukan. Karena orang Yahudi Quraidah nggih dan Nasoro Najron dan kafir napa? Quraisy itu berkoalisi, bersekongkol ngelawan Nabi. Disebut napa? Ahzab. Jadi perang ini pasti dimenangkan orang kafir. Orang kok mungkin, tapi pasti dimenangkan orang kafir karena sangat tidak imbang. Nah, ketika Nabi tidak imbang tuh Nabi ya lucu ya, Nabi ya, ketok Nabi ini. "Ya Rasulullah, ini perang tidak imbang. Menurut Anda gimana?" Jawab Nabi, "Ya senteni ae nang Madinah, nak diserang ya dilawan, nak ora ya wis. Mati ya Allah." Nabi nganggap mati kan biasa, mati ra Allah. Mati ya mati apa? Syahid. Ya nek sahabat sing cerdas, sing ya rada cara ora sahabat ya darani kurang ajar, tapi wong ndekne sahabat. "Ya Rasulullah, niki wahyu napa pendapat pribadi?" Ya harus kurang ajar. Jadi selalu ada sahabat. Mulane santri ra sopan ya ono hikmah. "Ya Rasulullah, ini أرأي تراك أم وحي? Iki pendapat sing jenengan melihat itu atau ini wahyu?" Jadi Nabi cek tentang maksud piye jadi Nabi. "Ya kalau itu wahyu ya سمعنا وأطعنا, tidak akan mengurangi dan tidak akan menambah karena ini yang berkehendak Allah. Tapi kalau itu pendapat jenengan, saya punya usul." Jadi Nabi, "Gak, itu pendapatku." Lah ini hadis kayak, "Ndak, ini pendapatku," jadi Nabi. "Begini ya Rasulullah, perang itu kalau kita potensinya kalah, itu musuh dipapak di luar. Sehingga kalau kita kalah, anak-anak kecil bisa diselamatkan, perempuan-perempuan bisa nopo diselamatkan. Suatu saat mereka jadi besar, tetap mengawal Islam. Tapi kalau kita di kampung, sekali kalah itu anak istri kita habis. Kita kehilangan generasi." Dari Nabi, القول قولك. Itu pendapatem sing bener. Akhirnya disepakati dipapak di Khandaq, teng pundi? Teng Khandaq. Setelah di Khandaq gak rasional juga, tetap kalah kan. Terus dari Nabi, "Aku iku nabi, rohku urusan akhirat, paling nak dunia pinter kowe." Akhirnya Salman Al Farisi punya ide bikin apa? Khandaq. "Saya ini orang Persia ya Rasulullah. Kita ini kalau perang ndak imbang itu bikin apa? Khandaq. Ukurannya gimana? Pokoknya kuda terbaik ora iso menculot. Terus damel napa? Khandaq. Kira-kira napa jurang ini kuda terbaik ora iso napa? Menculot." Terus akhirnya bikin Khandaq. Terus ketiga peristiwa perang Bani Quraidah. Nggih ngoten, ketika Nabi berkali-kali ragu nggih ditakoki. "Ya Rasulullah, ini pendapat pribadi apa wahyu?" "Gak, ini pendapatku." Nabi jujur antara wahyu ben. Saiki kan mboten. Kiai ngomong-ngomong ikhlas, ngaji kudu ikhlas. Saiki jarang mau ikhlas. Gak salami template gremeng. Lucu kan itu kan. Kalau Nabi ndak, jujur, apa? Pendapat pribadi. Ya. Kowe pidato misi agama apa misi apa? Jujur, paham ya? Ya nak jujur hebat, apa? Berani jujur apa? Hebat. Lah, walhasil dari sekian peristiwa itu ternyata Nabi potensi lupa itu ada. Dan datanya banyak. Tapi jelas. Nah, kamu udah usah ragu Nabi lali nggak perlu, karena setiap Nabi lupa itu datanya jelas dan Nabi ngakui. Nah, semenjak itu Nabi ngendikan masyhur itu. Kalau apal hadis itu. ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Kula baleni malih nggih. ما كنت napa? أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku iku ora tau lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Mulane nek sering lali, alhamdulillah, sanggep bae rontok-rontok anut sunnah napa Rasul. Wah, jadi kaya kowe di hafalan Quran kadang yo nglali, sak lanya-lanya wong sak donya ya tau lali. Dan Nabi pun pernah ngendikan begitu. رحم الله فلانا لقد أذكرني آية كذا وكذا كنت أنسيتها. Muga-muga cah iku diwelasi Pangeran. Oleh ndres kok rontok banter. Aku krungu. Sehingga aku iso eling ayat sing aku diparingi lali. Bahkan sekali bernabi سنقرئك فلا تنسى. Iki jek ana napa إلا ما شاء الله. Jek ana istisna إلا ما شاء الله. Walhasil Nabi itu, saya ini tidak lali, tapi diparingi lali ben dadi sunnah. Nah, semenjak itu kalau sholat lali, omongan kabeh mau dianggap lali. Ya wes, akhirnya nggak dianggap omongan sing batal napa sholat. Paham ya? Terus Nabi nggih nate sholat wonten dugi imaman, pun badhe takbir, terus pulang. Ketika pulang, tahu-tahu Nabi setelah itu terus sudah mandi, sholat lagi. Ditanya, "Saya lupa belum mandi junub." Ya biasa Nabi ora sok suci, oh, kowe ono isin. Nabi tenang mawon. Jadi banyak sekali peristiwa yang menunjukkan Nabi itu lupa. Ya, tapi itu tadi ya, sama ndak usah ragu tentang wahyu karena lupanya jelas dan dikonfirmasi dan itu masalah lupa. Nah, kalau begitu kasus ini normal, kasus ini nopo? Normal. Yaitu Nabi membaca Quran أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Mestinya terusannya ayat kan ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. Tapi ndak. Tahu-tahu setan itu menyuarakan satu suara. Padahal ayatnya kan, kamu apa tahu Lata dan Uzza, nama-nama berhalanya orang kafir. ومناة, wa Lata, Uzza napa? Manat. Tahu-tahu para sahabat dan orang-orang kafir itu terdengar cara Jawa seruwing-seruwing krungu, pokoknya ana ayat تلك الغرانيق العلى وإن شفاعتهن لترتجى. Wo iku wasilah-wasilah sing luar biasa lan sok ben Lata, Uzza iso nyafaati. Lah, akhir surat Najm ra ana sujud tilawah. Ana sujud napa? Tilawah. Gitu. Akhir surat Najm seperti itu. Seperti anu أنه أضحك وأبكى وأنه أمات وأحيا, terus sing sujudnya pas itu surat Najm. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد sing guri-guri napa ya أفرأي seperti أفرأيت atau kalau أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى. Pokoke sak teruse niku wonten sujud. Lah, ana sujud niku wong Islam ya sujud, wong kafir sujud. Aneh kan? Kanjeng Nabi kaget. Tumben wong musyrik do gelem napa? Sujud. Nah, ketika Nabi janggal setelah sholat itu, Nabi ya aneh. Wong-wong Islam ya krasa aneh. Lho, wong kafir kok melok sholat? Ya kok ngakoni. Nah, terus setelah sahabat do jagongan-jagongan itu ngerti. Jare wong kafir, tumben Muhammad apikan. Lah piye? Gelem ngelem Pangeranku. Biasanya tukang misoi, iki kok apa? Ngelem. Biasanya tukang nopo? Misoi. شتم الآلهة maknane misoi. Kula ora iso nak maknane gaya Jogja. Mbok elus piye maknane شتم الآلهة ku misoi iku. Nabi yo misoi. Wong lafate شتم kok. Ya tetep maknane napa? Misoi. Akhirnya ditanya-tanya, ternyata ada bacaan تلك الغرانيق العلى وإن شفاعتهن لترتجى. Akhirnya Jibril datang ketika Nabi resah, terus Jibril teko, "Ya Muhammad, tadi pas Anda baca Quran itu diperdengarkan oleh setan ada seakan-akan ayat itu dan mereka menerima." Nah, itu mau terus Allah Ta'ala فينسخ الله ما يلقي الشيطان. Terus yang ayat-ayat yang bikinannya setan diambil, terus ثم يحكم الله napa? آياته. Tentu terus disortir lagi bahwa ayat itu udah ada. Sing ada ya أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى, terus ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى. Lah, niki sing masalah-masalah إلى يوم القيامة terjadi. Ya, mulane kula suwun sing ngaji kula teng mriki kudu sadar nabi iku seringe diparingi lali. Laline iku dadi sunnah muttabaah. Lah, saiki wong nak seneng kiai, seneng wali, karepe ora oleh salah, ora oleh napa? Lali. Lha iku mari tambah kacau. Kowe dadi khawarij, nak ngoten dadi napa? Khawarij. Di Kanjeng Nabi itu biasa dibantah sahabat itu biasa, tapi dalam hal yang Nabi sendiri menyatakan itu tidak wahyu, nggih, yang menyatakan tidak nopo wahyu. Tapi sampean ra usah mbok jerok-jerokno. Katanya Nabi pasti benar. Ya, Nabi itu pasti benar. Justru itu salah ngaku salah, lali ngaku lali itu jenenge pasti nopo? Benar. Ojo kok terus kowe nafekno lali. Nak nafekno lali berarti nafekno basyariyahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena wis jelas ana hadis ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku ora lali, tapi diparingi lali ben dadi napa sunnah. Umpama Nabi ora tau lali, repot sampean. Mengaji Nabi nate salat maghrib juga pinten rakaat lali. Terus ketika itu terus ngendikan, nak lali kowe sujud sahwi. Akhirnya ana syariat sujud napa? Sujud napa? Sahwi. Pemene peristiwa haji. Wah, niku ruwete ra karuan nganti akhirnya terjadi haji ifrad, tamattu, qiran. Wah, ini padahal Nabi hanya حج حجة واحدة. Kalau baleni malih, Nabi itu حج حجة واحدة. Kabeh ahli tarikh sepakat Nabi kaji sekali. Tapi kenapa ulama fikih memutuskan ada tiga kefiah haji? Jadi ku haji ifrad, haji tamattu, haji qiran. Padahal Nabi حج حجة واحدة. Mergo yo variasine macam-macam. Sampai ana sahabat sing nebak, Nabi fatwa iki paling lali, ayo do dielingno. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, kita-kita yang disuruh haji tamattu, kok jenengan dhewe gak tamattu, napa jenengan boten eling nak sing ngengken haji ifrad nu jenengan?" "Ya aku eling ya." "Lah, kok boten tamattu kados kula?" "Wis, kowe lakoni ae, aku ora aja. Aku beda mbek kowe." Berkali-kali haji wis poso wisol nggih ngoten. Nabi ku nglarang wisol. Nglarang napa? Wisol. Poso sing terus 24 jam. Ternyata berkali-kali sahabat menangi Nabi wisol. "Ya Rasulullah, engkau itu melarang wisol, tapi engkau sendiri kok wisol." لست كهيئتكم, mau ora kaya kowe, jare بت يطعمني ربي ويسقيني. Aku ora kaya kowe, aku poso lah tetep diparingi mangan Pangeran, mulane kuat. Akhirnya sahabat kan tambah iki lali tak khususiyah, lali tak khususiyah, repot. Lah, pentingnya ulama ya iku. Ulama iku sing duwe riwayat di lali, di khususiyah. Ya wes, akhirnya mulane omong kosong. Wong ra butuh ulama iku omong kosong. Tetep wong butuh ulama. Sing ngajine akeh, sinaune akeh. Tapi kamu jangan berharap ulama iku wong populer, wong hebat. Tetep kalah mbek kiai gede. Kula mbek kiai gede tetep kalah, kalah populer, kalah pengaruh. Tapi nak bener bener kula, kan kula pede mawon. Wae kula ning donya kalah lah tetep pede. Karena wong sakniki niku kuat. Wis kuat. Kita-kita ini yang alim, takbire tahqiq. Itu karena kita lokal diistilahkan lokal. Situ maca kitab mbok bener mbok ora, ilmune mbok tok mbok ora. Karena dia populer nasional, iki kiai nasional. Kok nak khilaf ambek kita jenenge lokal ambek napa? Nasional. Kowe gelo berarti kowe ora ulama. Ulama aja gampang napa? Gelo. Ya kowe kudu rido, iku kok dari Pangeran. Kula nggih biasa mawon. Tapi tetap tak wancam, ning akhirat tak lawan ya. Mergo ning akhirat jelas populer kula. Kula yakin, yakin, hakul yakin. Saya berkali-kali loh debat sama kiai nasional. Ya mereka rata-rata punya GR nasional. Wedine tak ancam, jenengan kiai donya tok, aku kiai donya akhirat tak ancam wedi den. Karena repot itu tadi. Kita-kita ini yang tahu persis teksnya Quran hadis, kadang kita nggak ketrucut amdan bilang Nabi pun pernah lupa. Dan ini tidak dalam konteks mengurangi harkat Rasulullah, tapi itu memang kenyataannya. Dan itu jadi baik bagi Islam. Kita sebagai ulama tahu betul bahwa nisyanu Rasulillah, lupanya Nabi ini nanti baik karena menjadi sunnah. Tapi mereka ndak. Ini dianggap pelecehan, dianggap macam-macam. Begitu juga tentang ulama. Kita tahu ada madhab Imam Ghazali yang dilawan sekian ulama. Ada madhab Imam Syafi'i sekalipun yang dilawan oleh ashabnya sendiri. Saya punya datanya. Karena kita ulama. Kita peneliti. Tapi dia ada ulama. Masa Imam Syafi'i salah? Rak roh aku tak dudono tak ini di kitab Mahalli. Imam Syafi'i fatwa di Kaul Jadid nak waktu maghrib itu wong wudu sholat limang rakaat waktu maghrib entek, itu justru Kaul Jadid. Semua ulama melawan, Imam Nawawi melawan, Imam Ghazali melawan. Karena sing bener waktu maghrib itu nganti ilangnya mego apa? Biasa tentang Imam Nawawi ngendikan walaisa lil jadid hadisun sahihun. Fatwa Imam Syafi'i dalam hal ini gak ono hadisnya. Tenang aja, padahal sing ngomong ashabnya napa? Nggak apa-apa misalnya sampean suatu saat sampean alim alamah, fatwa Gus Baha batal demi hukum, nggak apa-apa. Kayak kasus P3, kamu nggak apa-apa bilang ini, nggak apa-apa karena menentang konstitusi misalnya. Tapi kamu harus memastikan kamu lebih alim timbang saya. Ojo ngomong ngono tok. Pastikan Anda lebih alim. Misalnya Gus Baha apal 13 juz, aku 31 misalnya, apa lah. Ya nggak apa-apa, omong-omongmu lah misalnya begitu. Tapi itu, ya itu banyak. Ada fatwa Imam Ghazali yang ditentang ulama banyak. Misalnya tentang ilmu filsafat beliau. Ihya itu dipakai kecuali yang terkait filsafat. Ada fatwa Imam Nawawi tertentu yang dilawan orang setelahnya. Sama karena ngaji Taqrib Pak bingung. Hadza ma sahhahahu Nawawi fir Raudhah. Tapi ma sahhahahu fi Tahqiq beda. Wong sitok ning kitab Raudhah A, ning kitab Tahqiq B. Dan saya punya kitabnya semua. Sing ngarang wong sitok. Mbah Nawawi pas jadzab piye, wong sitok ngarang A, bar iku muni. Kamu bilang masa ulama lupa? Ya ndak, memang itu ya sudah begitu sunah Pangeran. Makanya kalau Nabi sedang begitu, besok sahabat ditanya, "Ya Rasulullah, ini wahyu apa ndak?" Makanya masyhur hadis, akhirnya dipakai orang sekuler. Meskipun hadis itu sahih. Yaitu yang masyhur ketika Nabi bikin satu cara tertentu urusan dunia, terus cara yang dipakai sahabat ternyata lebih jitu karena ini urusan dunia. Ketika Nabi, "Kalau saya ngomong dunia itu antum a'lamu bi umuri dunyakum. Kowe lebih roh nak urusan dunia. Tapi kalau saya ngomong tentang Allah dan akhirat, kamu harus membenarkan karena saya tidak mungkin bohong, tidak mungkin keliru. Tapi nak ngomong dunia, oke, nak karep ya turuti, nak ora ya ora apa-apa, kowe luwih roh Ya nggih to, misalnya tentang konsep bertahan hidup dalam kemiskinan, aku mbek Ruhin pinter dia. Mboten fair mawon, pinter di. Pinter Ruhin, cara golek utangan, itu tetep pinter Ruhin. Aku ulama. Ayo, cara berpenampilan kiai tanpa ilmu yang banyak. Pinter kowe kan? Modal ilmu pas-pasan, jubahan, fatwa meyakinkan kan, pinter kowe kan? Artinya ada hal-hal yang Nabi pun kalah dengan umatnya kan. Misalnya urusan tuh, pemenang urusan ngerayu wong wedok, ya mesti pinter sahabat. Yang Nabi nganti gawa, sampai tak ceritani, ini kisah nyata. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku hijrah lagi seminggu. Niku pinter dagang ning gone Medina. Mergo pancen mentale pedagang yo ganteng. Ku hari kesekian wis entuk bojo. Nabi gawa. "Jong, kowe ketoke kok guyang-guyu, raimu kok rada abang, kena apa-apa kowe di peristo?" "Wah, kula pun payu rabi." Nabi ku kok iso, maksudnya mong perantauan lagi seminggu wis entuk napa? Bojo. Nabi ra iso, pinter. Jadi jangan kira ngomong gitu itu pelecehan pada napa? Nabi. Sahabat pinter. Paham ya? Jadi itu kayak kudu roh. Dadi kadang sing mbok sangka kekurangane Nabi, pancen Nabi khase kudu ngene iku, kudu ra paham donya. Sing paham sahabat. Mulane golek bojo pinter sahabat. Konsep perang Khandaq wong roh kabeh iku konsep sinten? Salman Al Farisi. Ora kok kowe muni ngene, wong Nabi itu panglima perang, harusnya idenya Nabi paling brilian. Ya ora oleh, wong sunahe ngono iku urusan donya. Tetep nyatane kabeh tarikh sepakat iku idene sinten? Salman Al Farisi. Sesuai kan nyejarah Nabi, Nabi itu perang tandingnya paling hebat. Tiap perang tanding Nabi goblok kowe. Nabi kok mbok dikon perang tanding. Bangkune sahabat biyen to kabeh, tapi baik ketuane dikon perang apa? Tanding. Wong sahabate sarap. Wong roh kabeh ketika ada perang tanding kon maju Ali, Hamzah, sinten, Khalid bin Walid. Wong roh kabeh ketika peristiwa perang Khaybar. Perang Khaybar lucu, Nabi ditantang mbek wong kafir. Nabi yo seneng ae. "Mat, iki nak perang terbuka wis sing mati kakean. Ayo do perang tanding, jago entokno, jagoku tak tokno." Jadi Nabi ya iya jadi. Nah, tentu mereka maksudnya itu Nabi, tapi kan yo lucu, kowe iso bayangno. Wong kiai perang kowe ora lucu, apa meneh napa? Nabi. Lho, mboten, sampean ben roh, makanya bener Qadhi Iyad. Qadhi Iyad itu ingin memastikan makna ayat ini normal gitu, Pak. Makna ayat ini normal. Akhirnya Umar sing mau maju, ya Umar sing terkenal. Jadi Kanjeng Nabi, "Jangan, jangan kamu, Umar." Karena Umar itu emosinya tinggi, orang emosi tinggi itu tidak baik kalau perang apa? Tanding. Jadi Nabi, "Aina Ali?" "Ali di mana?" "Teng kemah, ya Rasulullah, tidak ikut perang sekarang, teng kemah."